Alhamdulillah ini buat masyarakat Binangun ya Bang Ayu. Kedung Rejo, Salam Rejo. Yang tidak bisa hadir, mboten saged rawuh bisa live streaming channel Ki Minto Darsono. Ya ini juga dari Pari Kediri ada Pak Tulkiem, Pak Gawer, kru 35, Pak Samidi, selamat malam Sugeng Dalu, dan juga Pak Kunti, Pak Duro dari Deyeng ya. Ini juga live streaming, dan yang dari Taiwan, Singapura, Malaysia diucapkan selamat malam Sugeng Dalu ya. Satu tebang caos kunjuk dumateng para bapak bini sepuh, aji sepuh ingkang dadi nurmatan iki langgamno ya Wang Ayu. Ya, iki langgame apa Mak? Kepranan. Iya, kepranan caos kunjuk dumateng para bapak bini sepuh aji sepuh ingkang dadi nurmatan Sekar Kedung Indonesia. Selamat malam Bapak Yuti. Gening mriko caos kunjuk dumateng para bapak bini sepuh aji sepuh ingkang dadi nurmatan khususipun masyarakat Kedung Rejo, Salam Rejo. Mbah Jodongko Sugeng Rawuh Sugeng Dalu. Kepranan jroning atiku nalikane pisan katemu dasar pria kang sepedo wicaksana. Pak Kendus Rita Rekawi matur sembah nuwun Sugeng Dalu Pak Kendus. Preman salah bawamu nyata
Oke, terima kasih ya Mbak Mita dan juga Mbak Hani Kusuma. Gede-gede kocos kunjuk dumateng para bobo pilih sepuh ajus po ingkang dadi kinurmatan khususipun masyarakat Kedung Rejo salam rejo. Mugi-mugi kanthi lagon menika dadosa jampining saya sederetan mbak-mbak waranggono yang cantik waranggono belian